Langgrek kang, gombane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajae kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki le dadi buta ya rung suwe. Mula solas lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Gendak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe. Werkudara Janaka lan kembar. Aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekno marang marca padha. Wis kebacut ulun cemplungaken ing telenging kawah candra dimuka. Kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah candra dimuka. Ya pancen mengkono wae, lah ora pantes kegulung kayangan. Muga ngayom ngono marang Praja Ngamarta sak isine. Kadanging pun ngakang Dimas Werkudara Yayi Harjuna apa dene sira kembar. Sepira kulumutaning pun ngakang diagung pangaksama ya Yayi. Dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun ngakang jugar nggone alaku semedi. Nalika semana tuwa tandha pitakon sajroning penggaling pun kakang apa ta sababe dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki si Adi panenggak ora matur lawan pun kakang apa kang dadi wigatine dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara. Gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi. Mara Yayi pun kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyaniro Dimas Jodipati teko laku topo bruto ana ing telenging sanggar pelanggatan. Pun kakang mung kepingin wuninga kelawan nances gegayuwaning si Adi kadangipun kakang panenggak. Barep kakangku Werkudara kepiye? Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo mbarep kakangku. Apa sing tak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa dungkap angka loro. Nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan darmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ing wis padha mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam panancat. Ana sambung rapete apa Kanjeng Rama sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedya ning sanggar pelanggatan ngeling ngono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat. Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa. Monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji bocah kudu bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Angka loro anak kudu bisa njunjung marang derajating wong tuwa. Barep kakangku ujaring para sepuh padha ngendikake anak ingkang bisa njunjung kelawan derajati wong tuwa kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawing wong tuwa. Bocah ingkang ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa njunjung marang derajati wong tuwa, ngabekti marang dawing wong tuwa, ngestu padha marang dawing wong tuwa sarta nyingkiri pepacuhe wong tuwa. Kuwi bocah ingkang bisa gawe pemareming ati ning wong tuwa. Monggo sak suwene kowe karo aku dadi anake Bapak Pandhu Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapak Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa. Babu Madrim sinto kunduran nalika nglairke kembar
ya kuwi nekula lan sediwa. Mula seprene tumraperku doro rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa njunjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake mrusal medugal sagelemi dhewe. Ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajating wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anake tumindake kaya ngono kuwi. Wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas swarku doro ya pancen bener. Ingkang sak banjuri kepiye munggo lekasing siadi. Ngelingi yen to pun kakang lawan Dimas kadangipun kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi apa ingkang mbok tindakake? Barep kakangku. Sadurunge aku ngaturake ngakeh-akeh. Mula kake dina iki aku tak nanting karo penggali ing barep kakangku. Apa wis madhep mantep lahir batin nggonmu bakal nyengkuyung marang karping Werkudara. Dimas pun kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi. Semanten ugi kula kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi. Menawi dereng kasembadan panjangkanipun kakang Mas Yodipati. Nggih, semanten ugi kula kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan. Menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun kakang Mas nunggul pawernan. Yo, tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan. Dimas Haryo Werkudara mara gage matur marang pun kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku tapa broto wis entuk sabto ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep kakangku. Werkudara piye? Ngelingi. Bapa Pandhu lan Babu Matrim dina samengko ora entuk kasuwargan. Malah dina samengko Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi roh kasunyatane? Aku sing weruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nganti temeka dina iki Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, barep kakangku piye? Ngelingi Bapa Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalendra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teko mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati. Anane Bapa Pandhu nggone mapan ana ing kawah merga netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ing kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru. Saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim nganti Bapa Pandhu munggah ning kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapa Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapa Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat nggone nyaur utange nalika Bapa Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku durung iso tentrem. Atiku durung iso ayem. Atiku ora jenak. Mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nanging tansah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapa Pandhu lan Babu Madrim ora jenak ngene mapan ana ing swarga luka.
barep kakangku. Andra hinggang busmitorum. Asiring samirono mri. Sekar kadung oh ngas gandanyo. Mawe raras retnaning driya Nyanyi Werkudara barep kakang kuwi. Jroning syadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ing kendhak rasakake. Rong pirangan sing kepiye? Siji, pun kakang percaya kelawan aturing syadi nanging ing ngangka loro. Pun kakang isih tidho-tidho kelawan peng aturing syadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono? Sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang teko bisa weruh marang kahananing Kanjeng Rama Sawarga. Dimas, yen pancen siadi bisa mbuktekake kahananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teko bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing Kawah Candra Dimuka barep kakangku. Naliko Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama dipati, aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening kakek Abiyasa. Merga titiwanjine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanji. Nalika semula kakek Abiyasa paring dawuh, pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu. Iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu, ya aku, kowe jlamprong lan kembar ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudi dayaku nggone laku tapa broto ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ana ing kasuwargan. Netepi marang tembunge wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa, padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono go Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku wis dadi tekate Werkudara nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa broto, ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan. Yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan ngunggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kadanging pun ngakang Dimas Werkudara, yen to pancen kaya mengkono yayi, sedyaning siadi lan kekarepaning Dimas Njodipati bakal pun kakang sengkuyung srana nggonku alaku tapa broto ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun kakang bebasan
nganti prapting praloyo garing ngoneng sanggar pelanggatan orang nedya juga renggon kutopo lamun durung ngono tondo-tondo sanggiwang jagat giri pati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati semantul ugi kula Kakang Mas mula wingi dados gegayuhanipun maduka Kakang Mas Jodipati ingkang raipun maduka nedya anyeng kuyung iya semantul ugi kula Kakang Mas ingkang raipun kembar sampun gadai tekad sebaya mukti sebaya mati dateng punden kula para Pandhawa sanesipun menawi gayanipun Kakang Mas kados mekaten kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka menika saestu lair batos kula kula kunjaken dateng jenengan Kakang Mas Werkudara yo matur nuwun bareng kakangku jlampruk lan kembar muga-muga pambudi dhaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakya Biyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim barep kakangku sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraket nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ngong kurta kura rek kagiri kiri ronanggono magawya gelar ong ong dereng antos sami paripurna nggih imbal wacana nenggih nalindring amarta Prabu Darma Kusuma semawon ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka gumarenggeng madaning sanggar pelanggatan nadyan datan wonten piranganing punggawa nayaka ing kemarengaken nyaket marang papaning para Pandhawa para ndring mangke cetaya sing pangandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana kadadak ora ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyung sanginggiling sanggar pelanggatan negari ing Ngamarta peteng dedet limengan jagat nganti ke taman Begawa dumadakan wonten cereting kliyat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang Trawangan anyarengi tumedhaing sanghyang Kanika putra ya sanghyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karya kaget sanghya para Pandhawa nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang towang mboten nyono babar pisan bilih paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikula Kanika putra awur kencang warudha yang pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ayo nggir ulun tampa karya bombong penggali ulun kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah ayo wis ora kurang kepenak prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger Puntadewa drodo kakeku aku ngaturake basaku katuro ah wayah ulun Werkudara Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Gandha Wastratmaja ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mulenggah ya wis ora kurang kepenak pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun Janaka ulun tampa kita bekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi kula pun dinggo jimat paripih
dayanono ing kasantosan mugi kasekake cakno anggen jengandika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar nek kula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun-ulun tampa. Ora liwan pangestu lan tampanono ya kula kembar. Kula pundi nggo jimat paripen dayanono ing kasantosan. Kula pundi nggo jimat paripen dayanono ing kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahipun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayahipun Puntadewa? Upami yo mekaten do pukulun. Kula boten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang Kanika putra inggih. Wah pukulun Narada. Kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun Dharma Kusuma pukulun. Dalah. Ya ingkang sepisan. Ulun tilik marang kawi dadaning para waya-waya ulun para Pandhawa. Dene dina samengko nglakoni tarak brata. Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sapta ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya Puntadewa. Dene dungkak angka loro. Rawing pukulun ana ing negara Ngamarta iki. Sayekti ora kasaka pribadi ulun. Kuwi babar pisan ora. Nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata? Ha iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora lek jebul amung kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten pukulun ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya? Ah yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kangkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng paringipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Monggo pukulun dinten sak mangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Dharma Kusuma sowan dhateng kayiwangan. Yen ngono kita saguh. Mboten sagah sabab saking menapa. Ah syukur. Yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya. Dina samengka ayo bareng sak lakulun. Mung ka ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nurudha kakekku. Werkudara piye? Gusik. Aja kesusu budal. Nanging aku tak matur marang Nurudha kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayewangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen bener mengkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Nurudha kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya. Watu Nurudha kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bathara Guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara. Piye? Yen bab wigatine apa, sediane apa ulun mboh ya ngerti. Ulun mboh ya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling Jawata ing Suralaya nimbali kalan sowane kadang musi Puntadewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa sediane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lati karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa. Yen nganti lati karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur, nanging yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Gosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Ah wedi kon jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ah ora
kok perkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki Bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti, ngerti. Aku kok deg-degan to anggere guneman luwerku dara iki, Jan. Bocah mlaha ora tau tata krama, ora nganggo gaungga. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antara. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kondo lupute mbarep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu punta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana. Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya, kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta. Gage kowe Bloko. Lupute mergo wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Sik. Aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Eh kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Lek jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kunti Babu ya Puntri ibuku. Wiwit barep kakangku lair ana ing alam Padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku mestine biyen-biyen dhuk nalika barep kakangku isih bocah, nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane dhewe apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani, tegese barep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhurane ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo. Nadyan nyawa dijaluk karo barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi nalindra kang gedhe putih mergo saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke? Wah, apa dewane mung arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyewelangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling lupute nggo napa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana. Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling, Puntadewa kakangku ya babu undi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu Kunti
wis maringi gelung-keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane pun to dewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata mergo dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Ayae. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener, ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarbe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku suwan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagadgiri Nata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Lah, aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis kono ndang baliyo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggahing Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Loh. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bedoro guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bedoro guru. Ulun dadi wakiling Bedoro guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang yo nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile punta dewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe sago nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Ewadine aku dadi wakile, aku sago nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo di pati. Keparenga kula dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo di pati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Koko Prabu Darma Kusuma. Wah, wis piye krungu ora? Adine kabeh sago dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat sago dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ning alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Walah. Iya iki, sumangga pukulun kula aturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng. Kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarawangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susu angin ngendi nggone ing bong. Ah, merkenceng warudhayong pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih. Kula semanggaken kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil iki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara kuwi wong nadyanto, sira kuwi wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe iki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning wong iki lho Jagadgiri Nata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning wong Jagadgiri Nata rak ngono to. Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kari manut. Yen ngono kadang mu papat Werkudara Janaka Nglos Dewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulo Narada. Werkudara? Nggih. Oh wis disarujuki dening kadang mu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo, ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, pukulun kula mboten badhe selak. Nek Nglos Dewa ya bakal budal. Iye pukulan kula nderek Kakang Mas Jodipati. Iye pukulan kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penana lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan. Yo mung tak jaluk Werkudara Janaka kembar
aja nggunake utawa aja nganggo badan wuto sepoto kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngesta ki dawuh nurutuk kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Mikulo nurutuk. Nggih, kula ngestaken dawuh, nggih kula ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya ya Dimas, nak kula sadewa. Surti ting ati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas kita akan dawuh. Nggih Kakang Mas kita akan dawuh. Narada kadhelaken sandya para Pandhawa sekawan Raden Werkudara Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa jegrek kanthi kaya pratima kencana nate ngamarta Prabu Darma Kusuma pungon-pungon ing galih ametang-metang lalampahanipun sanggaring para kadang dadak sakoleng mangke nyang maraja saka Sela Selaning Garu ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun Sangya para Pandhawa nenggi garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Dropadi uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah madhering sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Dropadi putri Pancala angrugepi padaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Tama ngambar arum ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma garwaning pun Kakang Wara Dropadi tanpa tinimbalan sowan nono ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun Kakang Nyayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ingkang wis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun
menawi kula wantun cumalen nasawan ngabian toro ngerso paduka. Estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta kelawan sanggyaning para kadang. Ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim. Bumbung ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra. Ingkang nedya nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuhuning amarta. Malah sak mangke wang kula narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar. Pangraos kula tumunten tumlawung. Pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata. Apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa. Sinuwun, sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken. Imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela. Wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken. Nanging jebul saloka ingkang kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan. Ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun. Malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka. Sinuwun, sinuwun mboten nyana babar pisan. Mbok kula aturi yen kedhateng lampah ingkang sampun kelampah. Negari ngamarta kados mekaten menika kala wau. Menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi. Dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar. Kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampah namung sedaya menika dados kaca benggala. Bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan. Enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari ngamarta. Kula nuwun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten nyuwun. Drodhok salinane Sang Puntadewa. Midhanget aturipun ingkang garwa nggih Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandering mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya. Eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Bujleng bujleng iblis lanat podo jek-jekan. Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landhep dengkul pamikirku. Yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu.
yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning punta dewa ming para dewa. Drupadi kene kowe tak untal, kowe sariya, sariya ning wadukku. Dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana balik. Bathara Guru nrada kabeh wae ora balekake adiku. Ladal kekirik Suralaya. Kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Dimas piye Kang Sawetara gunipun Kakang lan Siadi tunggu negara Ngamarta ujaring para nayaka lan punggawa yen to punden Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka, malah aku nakoni para abdi, abdi kraton negara Ngamarta. Matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Mbuh, wigatine apa? Ning mekasing para Pandhawa ngendikane karo punden Pandhawa ora ana ing dikeparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka punggawa munggahing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan. Kira-kira apa sing diritakake dening punden Pandhawa Dimas yen pancen Siadi Dimas Unta sino ngerti. Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca, Kakang Anturjo. Ning ora usah dadak kuwatir, Kang. Pepunden Pandhawa kuwi duwe karep duwe sedya mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak
memuji wae ngersani Gusti, muga-muga pokoke dadi penjangkaning kepunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwe wigati ngene Kang, gandeng adhi ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing negara Ngamarta, awak dhewe kudu njaga kana negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumur ping banyu luwe-luwe ana ingkang marajal saka selo-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane Kang, nek nganti negara Ngamarta ketelusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya, Dimas. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang. Kowe krasa ora Kang? Krasa. Engko gek lindu ora Dimas. Ana apa ilang kok dadi bumine obah? Ana apa Kang, aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedhak Dimas. Kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene ora umum. Iki saka ngendi Kang? Aku dhewe ora ngerti. Weh, kok sajak nyubriyani. Dinteni kene Kang, mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang. Lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng bujlenge iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jeneng Montasena? Weh, lah buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca. Sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sicik jenengmu sapa ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to. Dimas sapa kok ngerti arawake dhewe? Mbuh. Aku ora ngerti yo. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pepundhenku Pandhawa mesti dipulosara karo buta iki Kang. Dewas mikiro. Kuwi arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gendak sikara pepundhen Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku ngaku kalah yen wis tekaning pati. Cobanen Narto coba. Dimas ora mbilani pepundhen Pandhawa. Lah wong rung cetha pepundhen Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbilani. Aku tak tengok kene we. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wong mung jejer we kok. Jejerke kelonge apa aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis apa ngendi? Aku saka Sanggar Pelanggatan. Wala dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe warek rasane ati ku. Cetha kowe ingkang gawe jintrakaning pepundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Ih, merganing patimu, ayo naren jajal karo aku ya.
tadi, Mak. Kakang Torjoro jajal ora. Arep perang karo Buta iki. Dimas Gathotkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora. Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo Buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rame ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gathotkaca lenggah. Buta, iya. Aku nyuwun ke ngapura Kakang Gathotkaca. Yo. Ayo, tengok. Lungguh. Yo. Boso. Inggih. Ora malang ngrek, Kang. Gombane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki kile dadi buta ya rung suwe. Mula solas lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Pakde ngopo, Dik? Wah, dadalah. Antasena ngerti karo aku ngerti. Perkara iki kowe ora ndasak dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene ming jaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapanon ing negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gathotkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena Gathotkaca Antarja. Aja nganti dijeki dening sapa wae kundure Pakde besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku papat. Lak untal kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembe karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo ming meneng. Bening kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Pakde Ngamarta ki nek nesu kaya ngono kae, mongko dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Wis kecocok rasane. Wah, ayo. Iya. Aku ki ya ngono. Aku nek nesu kuwi wah. Sok gedhe. Apa iya? Heeh. Nek ora medeni ngono kae. Bringose ya medeni. Dimas Antasena omong senengane sembrono Kang diweling karo Pakde Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Iya. Yen ngono ayo. Aku tak ngrondani saka Dirgantara, aku tak ngrondani saka jeron bumi, aku tak ngrondani saka daratan. Yen ana dom sumruping banyu sing ati-ati yo Kang. Iya Dimas, wis yo. Mongko ndak dikira ora nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe nang ronda sik terus engko men do limbukan. Iya Dimas, iya. Mergo iki sing ditenteni ya ming kuwi. Iya.
Ya kadang kalau raming kuwi ning separo luweh ngenteni kuwi ngono wis rampung limbuhan terus resik kae. Aku sik ngancani mingkirik mburi kelir aku gagu kuwi. Iya, Dimas. Heeh. Ya Kang yo, ayo tak dereke. Ya Kang yo, Kakang Antarjo. Iya, Dimas ayo tak dereke. Sewungger keparengo ing abdi kepatihan cumadung dawu menapa to sababipun dene paduka anak prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ing sanggar pamujan mongko tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadung dawu wigatosipun menapa dene paduka anak prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan semanten ugi ing bapa ing saka lima ngger ngantos bingung raos sing manah kula anggen kula badhe napakaken dhateng badan kula piyambak nyamute dhateng paduka anak prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten-wonten ya sing pangandika paduka menawi wonten botre poting penggalih tumunten hamba barana ingkang sejati dhateng bapa ing saka lima kula nedya ngangrolaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak prabu Ngastina ngger pamarario wonten dawuh bawa durna wonten dawuh ngger agen kula lampah tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan dene pengajapipun para pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyuwargaken dhateng paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci lajeng kepareng paduka alampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih menapa paduka anak prabu anggenipun lampas medhi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa mboten lho panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi sekedhik kemawon kula mboten gadah niat nedhi anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten namung mugi dadosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng sing Bathara meminta dhateng sing para dewa supados para Pandhawa sampun ngantos lana anggenipun gesang wonten ing Madyapada Pandhawa sampun ngantos kedangun anggenipun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan dinten samangke kula nyuwun dhateng panguwasaning para dewa Pandhawa cupeta umuripun cupeta gesangipun kula namung kepengin sanget enggal nyawang Pandhawa menika ngathang-ngathang dados bathang bawa duna ing Sring Astina Maha Prabu Duryodana alona ngandika dhaharining sun Werkudara ing batos kagiyating galih Begawan Durna tuwin rekyana pati Harya Sengkuni parandene jerih kelawan wisesaning nata ing Astina Prabu Duryodana mila amung kendelan kemawon datah mbah datan musik kasaru sinten ing kepareng tedhak madaning sanggar pelanggatan menika ta warnane dewaning panggudha pangrencana Pandya Bathari Durga ingkang tumyup saking dirgantara merpeki unggahing risang Duryodana dadosaken kagiyat sanggang werwanayaka ing samyapan wonten sanggar pelanggatan Oh
Buta Pandhawa tata kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Limo Om Eyang Badari Persasat kadidine ngento sisil ming palwa gabus kumambanging Sila Kresna Kula ngrantu dhateng ngrawujeng antika Kanjeng Eyang Pandya Badari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Sedhe selikur dina ya Duryudana tak tampa rawat pangestu ning Eyang Wing Dandang mangure wae tampan nono ya kula kula pundi kecimat paripin dayaning kasantosan Mboten wonten ceceking raos Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa kados pun yakin kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Badari supados damel srana pecahipun para Pandhawa Pandya Badari batobat Duryudana kula wonten paring dawuh bungah-bungah norasamu seneng-seneng pikirmu yongkir Leripun kados pundi Pandya Badari paring dawuh ing mekaten. Nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati itu mulih aku sowan kesaling Sang Hyang Jagadgiri pratingkah. Aku nangis saking pangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Pang Jagadgiri pratingkah. Ngudane nyapa kendhati panuwuning Badari Durga. Ketitik dina iki pun ta dewa tinimbalan sowan ning kayiwangane kewigati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana. Enggak mengkono bakal kasembadan panjang kamu ngene bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati. Ora ketang mboko siji nanging suweneng suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi gureping langit. Mula kang sangka kuwi seneng-seneng pikirmu ya kula Duryudana. Menika saestu. Iya nggir jagat Dewa Bathara pamas. Paman Haryo. Wonten dawuh. Sarono Kanjeng Eyang Pandya Badari Durga dinten samangke Pandhawa mboten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyawada Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Pikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya dalah syukur-syukur nggir menawi mekaten ingkang pamaning kloso jenar nderek bingah Bawaduna oh inggih kula sampun mijanget nggir ingkang bapa menderek remen ingkang bapa nderek mangayu bagya dene para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun salajengipun Pandya Badari kados pundi nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa atur kula ingkang pundi nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandya Badari Durga yen to yang mu Pandya Badari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana kowe janji lho karo aku janji bab menapa janjimu sesuk kowe ento tekaning mati sukmamu dadi baraning Badari Durga apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma tegese wis mati ning pabaratan Bratayuda jaya binangun ragamu dadi panganing para baju barat sukmamu dadi balaku Duryudana piye mbok tetepi apa ora nggih dos pundi paman sampun mboten sakipun penggaling keng panjang dipunaturaken kemawon bilih panjenengan sagah sak mangke pejah menika sampun mboten ngraosaken menapa-menapa sukma menika sampun mboten saged ngraosaken menapa-menapa nadyan diweneng ana papan sing apik nadyan diparing ana swarga saking Gusti panjenengan sampun mboten saged ngraosaken luwung boyo dadi balaning Badari Durga wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina mboten paman inggih nggih Eyang piye kula mugia dados masuk sing menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Pikulun Bathara Guru kula sumpah prasetyo bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Badari Durga malah pejah kula pincang sukma kula dados sobalaning Pandya Badari Durga
wondene raga kula dados panganing baju barat bumi langit nekseni lho Duryudana. Sampun kula tetepaken menapa ing kula aturaken menika ndamel boten namung kandhas tekaning lair nanging dumugining batos. Syukur yen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbangipun Pandya Petari. Ngene, kowe tak kandhani. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya ngger yen negara Ngamarta dina samangka iki kumplang. Negari Ngamarta kumplang. Iya, mancen mengkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening yang pikulon jagat kiri pratingkah. Sangka kuwi kanggo kamektene para satra Kurawa apa ora luwih prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadi siji karo negara Ngastina. Ing jumangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh menapa saat mereka negari Ngamarta sampun suwung. Buktine menawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ingkang renggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh. Kritaken sanggaring para satra Kurawa. Kemarang paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nuning nggih, ngestaken dawuh Bawana. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken lampahing para satra kurangipun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paselan. Pandya Petari, ana dawuh menapa sampun ngantos negaken lampahing para satra Kurawa? Batu-batu tak jambangi. Paman bidal dinten menika? Nuninggih ngestaken dawuh. Bawa Durna bidal dinten samangke? Oh inggih ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit yo Duryudana tak mlampat laku ning putu-putuku para satra kurang ngene bakal blengket negara ing Ngamarta Duryudana. Kewong mati
ngerti keneng apa mati dikani ngoyo. Suntuk coco prapteng kinggir sokanyo hanya terus nyanyi rantak-rantak bareng aku judul sekon jurun bumi ora pangling lakune Pakdi Kurawa ya dasar para nyoto Antasena iki Pakdi Surtayu ya ngaturke bekti ya Pakdi. Tak tompo gawe gedene atiku Antasena pangestri wong tuwa tampan ana tak gegem dadi aki jimat gumun atiku kok dadi laku ning Kurawa kok kener negara Ngamarta monggo dina samengko pundenku Ngamarta nedheng jengkar saka negara Ngamarta aku tak takon karo Pakdi Surtayu niatmu apa karmu piye Pakdi Antasena satemene aku wis ngerti yen to adi-adiku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta mulai iki ngemban dawuh timbaning Kanjeng Prabu Duryudana aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta sik aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon goro aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon ngapusi mula arep kanthi pawadan Pakdi arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku Kurawa tekan negara Ngamarta ki ming bakal niat bedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Kowe rasa ngapusi Antasena, aku ki tukang sulap. Aku padha karo sing halu-halu ning kulon dalan kene. Ngono. Dadi aku ki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna, aku ora bakal percaya. Mula saiki ngene, sadurunge Antasena ngamuk, kowe bali Pakdi. Mung isih waras. Mumung isih sehat. Nenek sampean bacut, nuwun sewu, nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat. Nyoba wae piye? Ayo kundur sak kurawamu kabeh, simbah sengkuni kon mranata Kurawa kon bali, barisane ditekuk penjalin, rasah nerajang negara Ngamarta. Nenek sampean bacut, nyuwun pangapura, nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa, ora jeneng aku ora wani. Ning aku mung kepengin jaga marang negara Ngamarta, mergo aku entuk kewajiban saka Wadharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Dadi sapa wae sing ora duwe hak, ora duwe kewajiban temen negara Ngamarta, ngidakke sikil lan tapal wates negara Ngamarta, totoane nyawa. Piye? Kono dolan ngono, kae tuku obat kae. Panu kados kurap gatal jamur. Nang kulon dalan kono. Gugu karepe dhewe. Kowe malah ngusir karo wong tuwa. Ora ngusir, ning mringake becik. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut to. Sirahmu tinggalan kene, kok pecah sirahmu nggo gateng dina Antasena parat kowe. Yeah.
Aduh. Kundur Bali yang ngukup negara Ngamarta lumuh dikai becik gimbal dan semua mati dari aku mudar gue yuk. Aku Pak Dimu aja pican-pican wani kalau aku ya aja bagus. Nek nganti kok aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu wae gila karo aku. Apa meneng nganti kowe wani kalau aku ki padha karo timun mungsu dulen. Timune aku dulene kowe. Cecok aku modal. Panjenengan kundur. Ora ijo kundur. Ora ijo Bali. Bali yang tahu ngukum negara Ngamarta lah bakal Bali aku yang ngukum negara Ngamarta tak kawan yang negara ngertino kau yang ngalah oleh kali Bolo mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk dipun ajar mboten katrangan kula sumangkaen. Pecah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula Pringgondani. Nyamber ngiwo, nyamber nengen. Pun lo semanggakan. Pecah lo man, mungsamu, Antarja.
Li perang niku mengenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Bajigel. Kakaya kowe lek gelut suwe dhewe, acem tenan, Mas. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatut Kaca. Heeh. Kula kandhani Gatut Kaca, sakjane cangkel karo aku padhimu. Nek kowe ngel karo aku, ditenono kowe bakal lemuk. Dereng lamuk lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayang. Monggo cikile Gatut Kaca niku nek wis necu, cikile dadi pacul. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mables. Wah, bengok dijejel sikil. Jrep. Bali niku candha awak kula banteng jil. Gatut Kaca niku nek banteng le tiba bola bali lho, Man. Apa ya enggak? Meliko, terus bali meliko. Sing terus terakhir dilebokke teng ngisor debok. Kira jenenge ngrekasake kanca to. Ya lah ngrekoso ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat udut udat udut. Udute iki nek apik 76. Malah watuk. Malah gelek. Lah iya. Moyo ngumumi kancane. Heeh. Kancane niku cah nom-nom trampil-trampil bagus-bagus. Udute filter. Apa? Filter. Filter, filter. Heeh. Mil. Semen, munyemen raimu apa? Mil. Heeh. Kok niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung, ana kletek ditampung. Tas niku isine mung 76 tok. Kalih kacamata pembesal. Oh. Nek nganggo kacamata lawelo bablas. Wis mlipate lodo cadok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaik kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tak terima-terimake. Nek ora tak terima-terimake ya malah kowe dhewe sing teren. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing coba keno nggih, Man. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugian kula. Heeh. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditototong debok niku mergo seko niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Heeh. Waduh. Ayo, ayo, ayo. Ngrekasake wae. Sapa sing arep maju? Wek. Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Momong-momong suwe sapa? Rene. Surama-rata, jaja-jaja merata, imbang-imbangian padha-padha. Ku Kurawa bubar mawut. Heeh. Mung suwe sapa? Antasena. Waedan. Wani mboten. Lili-lili. Apa? Lili-liliane Antasena. Gatut Kaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Aku e wong tuwa geliak-geliak. Mumpung tindok bebek pirang-pirang. Kok kula njaluk ya, Man? Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mengko ndak cilaka ora iso jejejamu. Ha iya. Maju wa. Maju. Antasena gegagah Gatut Kaca Antarja. Aja geleleng macamu gembos. Anu gembelot siramu. Iki Pak Demu Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama Dipati Legane Kating.
kowe bayi iki sore kok arep wani karo bapak-bapak. Ono piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon citraksi menang Ruwantosena takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Cacacarane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena, wong semene iki buali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap. Kowe baliyo wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ayo. Berarti nenek aku menang karo kowe, wah penonton semene mesti bali kabeh. Bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang, kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ayo. Wah. Lha nek ngono supaya aku ora meng nang kotak terus tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku iki lakon. Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat iki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso jane sesuk-esuk kudu di wenehi dengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh, nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakokke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wah, ya wis. Nek ngono, aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbakane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya Antasena aku tak mulai rasa mungsu kowe. Iya cik, perang kok rawono suarane, man? Hmm. Sesampean pengen jadi wayang bosok? Lebih ya tadi cah iki. Maksudnya piye? Nenek sampean kepengen jadi wayang bosok setahun ora dilakoke. Niki mau kulo perang karo Antasena. Ning gandeng penonton semua niki sudah ngerti nek bakal kulo kalah. Gitu? Nek kulo menang. Niku kula karo sampean ora ditanggap meneh. Nenek-nenek kula karo sampean ditanggap, niku kula karo sampean ning jero kotak selawase urip ora dilakoke teng-teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lha nggih. Niki Pak Wayono wis masak tengkleng. Oh. Ning nganti Citraksi menang tengkleng dilorot ganti bubur. Karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya. Lelelangke. Mula mbangane sesuk-esuk jangan ngrecek. Lho sakniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Anu. Tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggalihe terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Mula mbeborosi. Pun sekecake man. Ra sida perang. Mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakoke ngrek ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah jebul bubar mawon tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas. Mengko yen anak-anak Pandhawa Lena Ngamarta dijeki nggih. Oh,
satri gumulung mangempak ing wadya makiri reh ronanggono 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 magawe gelar gelar iko jaladri Kang iya di mas wis ana tanda-tanda Kurawa arep ngregem negara Ngamarta iya aja kendhani ngene dandan ya Kang nalah kepara dikencengi iya di mas mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta Kakang lan aku kudu cancut kali wanda Kakang dak suwun ngambah dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka dirgantara yen ana apa-apa menehi tanda karo aku tak ngasun ing jeron bumi iya di mas siwang-siwangan ayo Kang Yetno semuliris semuliris eko balik ong ong boten nyono Ndara kula Pandhawa ngaten to cariyosipun sinuwun. Yo, pancen mengkono Kakang Semar. Mula tumuli tukul rasa kuwatir jroning penggali ingsun. Yen to nganti ana apa ping tumanduk marang momonganmu para Pandhawa ing samengko tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Apa ora Kakang Semar lawan Nata Ndarawati ingkang bakal kelangan kelawan kadang-kadangku para Pandhawa? Monggo kula niku apal. Apal karo pambegani adik kula Manikmaya. Nek jane adik kula niku aten-atene apik, aten-atene becik. Mung mergo mbok menawa ana sing bebujuk, ana sing gawe srana utawi sing matur ngersanipun adik kula Manikmaya wekasan ngantos kuwalik paningalipun Bathara Guru lha niku sing kula kuwatirake. Mula tak suwun kanthi banget Kakang Semaraja negake marang momonganmu para Pandhawa Kakang Nayantaka. Semare koden prayetna. Samuriris eka balik. Ong. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing lah terus apa ora luwe prayoga lamun aku kelawan Kakang Semar nyeketi kayangan Suralaya ora ketang mung niti prisaka kekadohan apa ing dumadyane ing kayangan niku langkung prayogi nala garing Petruk Bagong kowe sowan ning Ngamarta melu aja jaga negara Ngamarta Aku karo ndaramu sinuwun Kresna ana wigati para kawan ngestakaken dawuh Pak ngestakaken dawuh Pak ngestakaken dawuh Pak Nyatang ning kalang kemana gelar mandan moncar
ya. Ya. Mobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanegara saketar kene dongane engkung
ler bobo sing pine panco babatoking ayam bono mrak mangwoking pagagan Kakang Rodo, menapa di? Kulo dawuhaken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dateng pun Puntadewa. Nanging nyatanipun menika teka Kakang nganti kalan Pandhawa sekawan. Puntadewa mboten kepareng sowan. Ah, nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan Negari Ngamarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menika dados wakilipun rakanipun utawi Narendra Ngamarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggenipun badhe antangku dhateng pun Werkudara sakadhak. Nanging kula aturi ngatos-atos lho di sebab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rodo, Werkudara mboten badhe ngungkuli dhateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa manjen keporo nyoto sira ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu minangka dadi juru wicara? Ya, pancen bener mengkono. Yen ngono kito ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun? Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungan kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Mergo jalaran gunmu wis ora seneng kalan para Pandhawa. Gunmu wis duwe rasa gedhek keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake. Mergo wis linambaran rasa ora seneng kalan para Pandhawa. Ulun bakar benerake yen pancen kita bener nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kong dadi karep ulun. Yo, yen pancen ngono aku sumadiya mangsuli. Apa sing dadi pitakone Bathara Guru? Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman mergo ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata keluhuran sing piye sing mbok takokake mergo tumrapaku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa keluhuran kena sambung rapete karo ati saya aku tak takon karo kuwi punta luhur dewa wis ngarani tegese keluhurane kakangku kae ngungkuli marang para Jawata monggo buktine ya ana aja kok wujuding brana picis nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadhaning urip bakal dipenehake waton kuwi dadi kabagyaning wong sing jaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake? Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon lupute ana ngendi teko Puntadewa mbok luputake? Mergo nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake? Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok salahake? Bala dewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake? Luwe-luwe kakek Abiyuk kakek Dewa Brata ing ngetal kondo dewa wis ngarani Brata kuwi laku lakune ngungkuli marang para dewa kena ngapa ora mbok pidana mudhar ora
Gara taya. Nah, berkudara ini pancen pinter kok. Ingin ngongko luru, kadang kita ngagem kegelung keling. Sing gelung pun tiwa kakangku Kanjeng Babu Kunti. Nalika wit lahir, pun tiwa ngagem gelung keling. Nanging kena ngopo, lagi iki mbok luput lagi. Orang biyen nalika pun tiwa lahir, tu mulai digelung dening Kunti Bambu, orang mbok elek lagi. Terus biyen tiwa-tiwa dewa hopo. Mula saka petunganku perkara nggone punta dewa nganggo gelung keling mbok luputake. Kowe ora merentul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong murtah karo guru kakekku supaya nggone kagem gelung keling dadi jalaran keluputane punta dewa. Tumuli bakal mbok paringi pidana. Ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekak nggih. Sekak dos pundi? Tekdipun sampun mboten saged endo. Ah, Werkudara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki, aku duwe panyukra bawa yen nggonmu ngluputake marang Punta Dewa kakangku. Kuwi ora mergo mrentul saka atimu, ning mergo saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa, wong kang ora demen karo para Pandhawa. Tumule munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake, mbuh perkarane apa? Tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa, golek-golek keluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa Kulinagara. Wah, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu, Bathara Guru. Miatangening kalangkuan aklar mandan moncar. Tinon lir kekunang suremsara tetan padhang. Kasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga. Ing Kakang Rada kados pundi? Ah, pun kebedhek kok panjenengan niku rasane dadak piye-piye. Bloko suta kemawon. Yo, pancen sayektine ana titah ing kepingin sira para Pandhawa sirna. Mula luntu mulih nimbali marang kadang kita Punta Dewa. Rasa dadak kowe bingung. Aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sangga rungki. Gage aku sak sedulur paten ana. Eh, Werkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok jaluk paten iki piye? Wis ben, men lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun. Ora gelem sebab apa? Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok pidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen panjenengan ku arep midana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Eh, Werkudara, walah. Kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000, Kak. Panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin diceplungake nang kawah iki? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungsa sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab opo? Ulun bakal ndangu kawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora sah kangelan ngutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Narada dalan sing tumuju ning kawah adiku telu tak gendonge cemplungane kawah Candra Dimuka. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ing Kakang Rada sak pengeripun Werkudara teka wonten yaksa
Aku Dewa Amral. Bedoro Guru. Dewa Amral kepiye? Kowe kendak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe. Werkudara Janaka lan kembar. Aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekno marang marca padha. Wis kebacut ulun cemplungaken ing telenging kawah candra dimuka. Kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah candra dimuka. Ya pancen mengkono wae, lah ora pantes kegulung kayangan. Bedara guru lunga kok jos sing dimplok sirahku kuwi ya. Nyuwun pangapura pukulun Bedara Narada. Eh sakarep kita. Wis mangsa borong. Kayangan arto mbok kapake mangsa borong men kapo Bedara Guru. Iya. Lidok ujaring wong daplok. Daraku arep cemplung ke kawah ning candra dimuka. Ah, untung Semar kok weruh. Prapteng tepi ning kawah. Sang Werkudara nganti Dyan Arjuna iwah kembar. Nalika semanten datan wigih ringa-ringa, sigra prapteng telenging kawah candra dimuka Sang Werkudara wau. Gumun pripun? Wah. Nyemplung telenge kawah geni ora krasa panas. Kawah candra dimuka menika mboten sebaine kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenge kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput, niku ya ora krasa panas. Tanpa beda wonten ing dedaratan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandhu lan Babu Madrim Semar. Thank you.
nyata laruta saking kudha sang koro kula yen namutusa sang sri dipol kula. Wah, kowe mandeg ana ing tengah-tengahing kawah geni ingkang mulat-mulat warnane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang warnane biru. Wah, iki apa? Nun jawu ngeten. Nek sampeyan ajeng pinanggih kan Kang Rama lan Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candra Dimuka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini, wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lha niki pancen wujude pun boten wutuh wujud titah. Amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten lenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Niki ingkang Rama kali ingkang Ibu Ndara. Wah, Bobo Pandhu. Jeng Ibu mboten nginten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ingkang putra menika kula sedewa Ibu. Anakku nggih anakku Arjuna menika kula sedewa apa dene Werkudara. Wah, Bapa Pandhu apa pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5 wekasan ana dalan nggone sirat Atmajaku pinanggih lawan pun bapa naing aja duwe rasa kuwatir nadyan satemene wong atwamu mapan ana ing telenging kawah nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan jermung netepi marang piutang ing wusnatin pun Rama ucapake. Mula Kang Sangga kuwi leremna rasamu leremna Werkudara aja kumrangsang nggone darbi gegayuhan mundhak mandeg dalan ora prayoga ora bakal aku metu saka kawah yen Bapa Pandhu durung isa manjing ana ing kasuwargan nadyan taunana windanana. Aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapa Pandhu durung entuk palimarma saka Bathara guru kakekku satemah iso manjing telenging kasuwargan Pandhu bapakku. Kang Ismaya, iya. Mapan wonten telenging kawah. Nututi Ndara ndaraku. Hah? Wong ora kleru, wong ora luput. Mung mergo nggonmu entuk pamotahe Bathari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru mung wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika Werkudara ingkang nyuwun, mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kowe kok tekan kene? Kayiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratan Toha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kayiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tak suwuni senjata pitulung?
para Pandhawa menika Kakang. Ndara werku Dara. Dipol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh Kakang Ismaya, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun werku Dara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ra iso omong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlamprung. Bapakku, mbokku gawene tentrem papano ning kasuwargan. Kuwing ning dadi pamintamu werku Dara. Yo. Bapa Pandhu, Bapu Matrip kok unggahaken ning kasuwargan buta mau tak patenane. Yo. Ulun Nayogyani. Ora mung kandhek ana ing pangucap. Nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandhu kelawan Madrim kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetyo ulun unggahake ning swarga Nurkastuba werku Dara. Gawe sungsang bawana bali tan graita yaksa ing dadosan saking Prabu Darmakusuma kenging jemparinge Sang Arjuna nadyan mung sagelagah parandene kenging jejantung tembul butul prapteng walikat ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa. Werku Dara. Yo. Yayi piye? Gone Syadi duwe kegayuhan lan ana kaludangan munggah ning kayiwangan. Antuk pamujine mbarep kakangku. Adiku wis lega. Adiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur ngeng kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar, yo Dipol. Aku ketemu karo sukmane Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandhu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun Kakang. Melu bungah
pun kakang melu seneng dene Siadi wis kelakon penjangkane. Yo. Mula yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang praja Ngamarta mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi, Yayi Aji. Sumusul dateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten. Krana kula mileng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Kraka jumujuk wonten negari Ngamarta. Nampi aturipun sangganing para-para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya. Nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Kresna kakangku, Werkudara iya. Piye Yayi, entuk pamujimu? Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandhu, Babu Matri wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun kakang melu mangayu bagya sekethi jumuruk. Nggih niku, sing jeneng anak niku nduwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamutahipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatondo dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasan saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan. Ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten pun kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipunwestani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra, mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh, mboten nate tumindak ingkang awon, nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas. Menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho, Ndara.